Oi, oi. Kene iki wae ya. Yo. Kok program Mas? Nono. Dikai piro Mas ngono iki? Kapane? Sekuise. Yo 14 derajat. Sing penting volume aku bae. Yang penting volume aku baik. Oh, volume aku baik tergantung faker. Nek sebuah reking ya. Nek operasi jelek dikai telulas cc penak bisa. Oh. Tapi semakin gede operasi ya semakin gede volume ini. Wih, nek maroan wih gendah penak. Ini memang asal bubut rarat di sini ya. Dipasang belum tentu penak. Beda ya. Ini iki buretan karo mung asal bubut. Rasane beda. Ana ukurane dhewe Mas. Lah iya ada ukuran. Terima kasih. Mas dong guyu. Ukur nganggo oli ge. Ha. Oh, saya kan seneng ngedure. Oh. Itu tek ngono belum kok drawe. Oh. Ora macet. Saya mesti murah wae ngono. Bos, eh, lah murah wae to? Murah wae. Terjangkau, terjangkau. Tuh, kanca-kanca sing seneng touringe ngok ngene. Asal larang-larang. Nek pengen kenge. Gas semangat gorene wae. Yang berminat bisa hubungi Instagramnya ini KRT Tech. Cari aja KRT Tech di Instagram. Oke. Tanya-tanya langsung. Ya kan lebone kono ora kok, enggak perlu pakai perantara. Nah, terangnya titik ini kira. Kesannya ini melo. Oke. Ana silinder, nek ora ana sile kuwi ning nganggo perpak. Ora ana sile. Kudune ana ana sile. Nek ana sile, entuk sile.
plastik itu teh lho. Takem lo. Aman Mas. Bisa Mas kirim ke sini. Tentang lene-lene. Hey.
Celong istimewa kompresi padat. Udah. Ratakan ya. Kurang Indra. Wah, ini setelah kundul ya. Wah, kurang Indra. Tuh, 14 lah. Saya kurang.